Tapi nggih teng alam kasukman nuju semeti napa-napa. Niki mawon nek wonten hubungan darah napa hubungan waris napa hubungan tunggal kawruh tunggal pasinaon. Nggih. Satu ideologi nggih. Kados engkang jenengan ceritaken wau kan wonten engkang pertama wonten Janaloka badhe teng Indraloka niki kan wonten engkang mboten semerap mergine. Saged istilahnya menawi kan penasaran napa nyasar napa pripun. Kula badhe nyuwun pirsa niku metodene pripun nek tiyang Jawa mbok menawi badhe kirim donga kersane leluhure mbah-mbahe ngoten iki sing mbok menawi saged nerusaken lajengaken perjalanan boten sampai sasar susur ngoten. Nggih, matur suwun. Ngeten nek saking pemanggih kula monggo didamel monggo, mboten cocok mboten usah didamel. Nek badhe kirim donga misale tiyang sing tasik teng donya. Nek saged kirim donga niku eling dinane napa kapundhute niku dina sing paling istimewa. Misale ngeten iki malam Jumat Wage napa malam Sabtu. Lah nek malam Jumat nggih Jumat Wage nggih dina Jumat Wage niki nek kirim donga malam Jumat Wage kan termasuk tasik kemis nggih. Tapi sak mantune kapundhut niki Jumat Wage nggih Jumat Wage niki saged kirim donga. Lah nek mboten ngertos kapundhute secara umum nggih Jumat Wage. Mergo Jumat niku wonten 3. Nggih. Jumat Agung, Jumat Kliwon, Jumat Legi, Jumat Wage. Nek Jumat Kliwon niku kanggo nglancarno wong sinau. Nggih. Nek Jumat Legi niku kanggo panyuwunan rejeki. Nek Jumat Wage kanggo panyuwunan kirim donga leluhur sing sampun tinggal donya. Nggih, cara rikes mawon nggih. Nah, supados tiyang sing sampun tinggal donya badhe mlebet alam kasukman Indraloka. Nah, supados mboten kesasar nggih sing teng donya sing kirim. Sing wonten hubungan waris, hubungan darah. Napa wonten hubungan sami kawruh pasinaon. Nek mboten enten hubungane napa-napa mboten saged. Mboten saged. Lah pada umumnya kok wong tinggal dunya sing ndongakno tahlilan kok sampai wong 50 sampai wong 100. Lah niku kan paseksen lahir. Nggih. Paseksen lahir budaya. Pun budaya niku. Pun hubungan budaya adat. Nggih, paseksen. Sing mantep nggih niku. Mbok menawi tasih enten hubungan darah, hubungan waris. Napa sami-sami hubungan kawruh laku. Nggih, mulane senaosa mboten enten hubungan darah mboten napa-napa misale wong SS meditasi Mbah Sunan rawuh lah. Niki tasih enten hubungan kawruh. Contohnya Mbah Sunan Kalijaga rawuh. Kan mboten enten hubungan darah, mboten ngertos. Niku jaman napa? Tahun pinten? Kan mboten nate sumerep rupane. Ngertos nggih dalam meditasi niki. Terus wonten leluhur saking pundi. Mergi wonten hal-hal yang sama. Niku saged. Berane leluhur ingkang dateng swarga saged mudhun teng donya tapi teng alam kasukman nika mau.
nek mboten enten hubungane napa-napa nggih. Mboten saged. Ya menawi istilahnya ngoten niku ndamel basa Jawa nggih saged mawon to. Lho nggih to. Mboten kedah istilahane basa lintu ngoten-ngoten niku. Nah, mulane kula lak sampun sering matur. Ana caraka, ana utusan. Data Sawala, datan Suwala. Padha jenya padha-padha, padha wae manusa. Moko padha mau. Bareng-bareng. Lah Gusti Allah niku Maha Kuwasa, Maha sedayanipun, Maha Adil. Mosok Gusti Allah niku nek ngandani wong Jawa kok nganggo basa Inggris lak mboten. Lah niku adile Gusti Allah niku teng mriku. Nek ngandani wong Jawa, Gusti Allah paring dawuh bla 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 bla. Basane apa? Basa apa? Nek Gusti Allah ngandani paring dawuh sing didhawuhi wong Jawa mesti basa Jawa. Gusti Allah paring dawuh setikandani londo ya mesti basanane londo. Mboten ngarah. Gusti Allah ngandani londo kok nganggo basa Cina mboten. Nek paring dawuh Cina nggih basa Cina. Ah niki adile Allah niku. Nggih, nggih. Niki adile terus nek wong Jawa wis ora sah nika-nika. Lho kena apa to? Nek iso digoleki nganggo carane dhewe, kok nganggo cara liya sing awak dhewe ora ngerti. Ah. Bab kirim donga ngaten. Basa napa mawon, sagete napa? Cobi saniki wong bisu niki mboten saged ngomong. Niki saged kirim donga. Allah ngerti. Basane wong bisu. Nek manusia padha manusia mboten ngerti mau au tok ngoten. Tapi karepe Allah ngerti. Nggih, dadi Allah niku maha sempurna, maha adil. Karek menusane. Nek Allah ngerti basa Jawa, kena apa wong Jawa nek goleki Allah kok ora nganggo cara Jawa. Lah. Lak luwe angel to. Mulane niki wau. Kanjane Luka ajeng mlebu teng Indraluka ngerti dalane apa durung. Nek wis ngerti dalane penak mergo wis kulina sinau. Oh iya. Nggih, nggih. Kados menawi teng swarga, teng Ariluka niku nggih kan nggih kempal kathah kan nggih saking Indonesia, saking Eropa, saking Cina, Jepang dan sebagainya. Nah, niki pertanyaane niki mangke niki basane pripun? Kelanten kan wonten engkang mengklaim bahwa nek lawangi swarga niki wonten tulisane niki tulisane kunci apa pintu dari surga. Kula sampun matur. Nggih. Wawasan-wawasan pituwah-pituwah ingkang mangkaten menika sampun mengandung politik omong politik. Dados isine supados bangsa liyane anut kiyambake ngoten lho, Mas. Nggih, nggih, nggih. Allah mboten ngoten. Nembe teng Indraluka mawon kan bangsa napa sami mawon teng donya to. Enten bangsa napa mawon, nggone kan dhewe-dhewe. Ngantos teng Indraluka, ngantos teng Ariloka, teng swarga nggone dhewe-dhewe. Wong sakniki lagi mlebu hotel mawon tunggal sak hotel kamare dhewe-dhewe kok. Nggih to? Lagi mlebu teng hotel mawon kamare dhewe-dhewe. Lah napa malih teng mriki? Lah mungkin awak wong akeh lak mboten merdeka. Ruangane beda-beda. Nggih. Kowe kudu ruh sapa? Kudu awor sapa? Kudu petuk sapa? Arep mam apa? Cukup. Wis gak ana rasa wedi. Ora ana sing meden-medeni, gak ana rasa kuwatir. Merdeka swarga. Tapi nembe swargane manungsa niki, Ariloka. Mergo tasik beralaskan nafsu. Senajan to nafsu setunggal nafsu sing positif. Niki nafsu. Lah, nek teng Ariloka
Mpun saged nglepas nafsu sing setunggal niki. Lepas niki pun tanpa nafsu. Niki nembe munggah teng Surya Ruri. Mulane nek dadi warga SS menika nek nembe bukaan kula lak nyuwun. Kelar apa ora nglakoni. Lak kula suwun to sak minggu. Misalnya bukaan dina minggu ya pendak minggu lampah niku. Kula suwun. Kena napa kok kedah ngaten? Nggih. Soale niki sedulur sejati kan sipate gaib suci. Mulane kula nyuwun aja sampai hubungan suami istri sak minggu. 8 dina pendak bukaan. Wonten sing mastani 8 dina niki hasta brata, hasta 8 brata laku. Soalnya tiang hubungan suami istri niku nggunakno nafsu. Nah, sedulur sejati niku bebas nafsu. Tanpa nafsu ora iso goroh. Ya ora kena dienggo goroh. Kleru mawon krasa kok. Napa meneh goroh. Goroh niku berarti kleru sing dijarak to, tambah krasa. Nggih. Nah, mulane nek teng wewaler gangsal nika. Nggih. Nah, kapan niku wonten berita nggih. Istilahane wonten salah satu orang yang dalam tanda petik niku pinter nggih dimulyakno niku. Terus nek tiang-tiang niku mriku mesti nyuwun berkah. Terus toya niku mangke di jebul napa diludahi napa pripun ngoten niku. Lah niku sing nyeri nggih. Lah ngoten niku kula badhe nyuwun jenengan wedar nah pripun kersane mangke niki rakyat Indonesia kersane bendang sadar ndang pinter ngoten lho. Nggih, mulane ngaten nggih. Pengetan sura winginane kula mboten damel Candra Sengkala. Nek damel Candra Sengkala niku kathah sing dereng ngerti. Namel tema mawon, kula namel tema mawon. Cari yang benar, pakai yang benar. Wonten wau sing jenengan toya diludahi dikon ngombe. Niku wong bodho to sing purun. Enten malih sandal dikon ngambungi. Wonten to niku teng HP niku walah. Panganan sisane wong ngoten-ngoten niku dienggo royokan jere berkah goblok. Lah iku tegese wong goblok, wong bodho. Tapi nggih manut mawon. Lah nggih manut. Lah soalé bodho, Pak. Nggih. Mulane wong Jawa aja sampai bodho. Bangsa Indonesia jangan sampai menjadi bangsa yang bodoh. Nggih, aja sampai wong Indonesia bodho. Nek wong Indonesia bodoh dibodoni terus. Sampai kapan dibodoni terus? Nggih. Lah niki. Sampai kapan dibodoni terus? Nah, kan filsafat Jawa kan sampun ngandharaken dadi pepatah kata mutiara Indonesia. Di mana bumi diinjak, di situ langit dijunjung. Lah nek wong Jawa urip ning Jawa kok sing dijunjung asing. Salah napa bener? Mulane kula ndamel tema cari yang benar, pakai yang benar. Manungsa urip siji, kudu ngerti bener. Penting niku. Nggih. Mengko nek ora ngerti bener, kleru-kleru dilakoni nggih kados ngoten niku. Mergo dianggap bener. Mosok nek bar diludahi niku mboten kotor niku. Waduh. Mandi sanjange. Waduh. Lah, itu menduakan Tuhan. Tuhan bukan gitu sifatnya. Gusti Allah ini sifatnya mboten ngoten, mboten gemedhe, mboten kumawoso. Nah, niku sok rumangsa penting. Itu sifat penjajah, Pak. Kanggo doktrin wong Jawa, wong Indonesia. Padahal sakniki Indonesia niki bangsa sing terbodoh sedunia. Level terbodoh sedunia. Kena apa? Lah wong duwe jati diri ora ngerti lho. Wong Indonesia nih kada jati diri ora ngerti. Nek wong Jawa ki jati dirine apa? Nek sebagai bangsa Indonesia
jati dirine apa. Cobi. Indonesia niku kadah budaya piyambak to. Malah nek ana wong Jawa nganggo budaya Jawa diarani napa? Sesat. Bid'ah. Budaya wong Jawa nganggo budaya Jawa diarani sesat, diarani musyrik. Musyrik nggih. Lho. Kesenian Jawa diarani kesenian maksiat. Nggih. Doktrin niku. Kuda lumping itu permainannya setan. Karena kesurupan itu setan-setan kan. Nanti menginjak masuk tentang kuda lumping, jaranan lah. Kata sandur, beda malih urusan ini. Hitungannya beda malih. Tapi kalau tentang bertuhan, apa meneh ngombe idune wong. Bodohi, pembodohan. Banyu bar diludahi dikon ngombe wong liya. Sing gelem kuwi wong padha mek kewan, ora ngerti bener. Wis ora nek kotor kok diombe, dikongkon kok anut kok gelem. Nah niku kleru. Mulane aja dadi wong bodho. Aja dadi wong bodho. Mundak dibodoni terus.